wau sapa? Lare wau naminipun Pranala. Putranipun Kakang Patih Bramasta. Lho, iki aja blandra. Lah kok pripun? Patih Bramasta kuwi anggone omah karo Nyai Patih wis suwe. Nggih. Nanging durung dene. Nyatanipun larene niku subar wonten. Ayo cekelen. Raden Pranala putrane Patih Bramasta. Yen ngono ngene jambang. Pripun? Aku njaluk suwane Patih Bramasta. Pangapun iya, parestu. Patih Bramasta. Duh Kanjeng Adipati, Kaget kowe tak timbali. kadidene katubus malepat. Saestripun wonten wigatos punapa? Aku arep takon nanging jawaben sing ati kang tulus lan jujur. Ngenani bab punapa? Apa bener kowe duwe putra? Duh Kanjeng Adipati, Ake. kula cicik marang kani wonten ing Kadipaten Lamongan. Kuncung ngantos gelung. Bebasan nyedang wong separo. Kepengin nggih momongan dereng kampah dipun paringi. Kok dadak Ngerti uga kaya ngono. Nanging ana wong sing matur jarane kowe duwe putra. raju sinten nih? Jampra. Ayo. Mbok ngaku mawon sampeyan niku mboten usah kumbi. Aja sok seneng lincri barang sing lincip. Apa ya wis yen to aku congkrah karo Kanjeng Adipati yen kok kowe ndak waktu duweni anak. Nuwun sewu. Jampra. Nggih, Genahe piye sing bener piye? ngeten mawon. Kangge nyocokaken dhateng atur kula. Ingkang putra dipun timbali dipun solo. Oh ngono. Nggih. Dok, Rekmawati. Paring dawuh Rama. Sliramu iki wis dewasa, wis patut tuan kawangku dene dia. Ya. Panggadange wong tuwa. Kaya dene Rama iki ngantu-antu kapan boyo enggal kawangku marang priya, syukur bagi enggal duweni turun. Aku njur kepengin enggal ngemban marang wayah. Yo Kanjeng. Apa wis dikatresnan dulu? Yen kula walaka dhateng panjenengan menika ampun paring duka kelawan kula. Ora. Rama. Anak kuwi waton jujur karo wong tuwa. Wong tuwa ora bakal duka. Kanjeng Rama. Estunipun kula menika nggadahi sambungan tresna kelawan Kakang Joko Pranala, putranipun Paman Patih Bramasta. Sinten? Sapa nduk diambali nduk? Kakang Joko Pranala, putranipun Paman Patih Bramasta. Sumpah lho. Alah sempal ben gawe neh gadukan ngono nek. Ya ya, bener kowe. Lah iki kula niki tiyang jujur niku kula. Ya. Kula niki wong apian kok. Kakang Bramasta. Apa bisa selang maneh lamun putraku wis ngaku apa anak? Duh Kanjeng Adipati. Doroh oleh menapa menawi kula durung sempurna jeneng. Saestipun Pranala kala wau. Namun anak angkat. Dereng kampah lumaku rasa dalem. Sing kok wonten karenan kados nang. Buh kuwi anak angkat, buh kuwi anakmu dhewe. Kowe usahane ngajani karo Pranala supaya ngibang tresna marang putraku Rekmawati. Kowe milik dadi bisane dipati ngono apa piye? Hah? Pangapunten Kanjeng Adipati. Ampun kaduk ing panapa kadul ing pangasa. Lho aku ki omong sing nyata. Menawi kula melek dhateng bebusan kanthi panjenengan. Perkawis pranakala wau nggonjak ing putra. Kula niku babar pisan boten mangertos.
aku njaluk suwane Pranala cekelen bondo suwanku ngarep. Oke, angger cilik ya ngono senengane bojone katani. Bajiman. Loh, kowe sing malah kok marani wong. Jenengan iku kleru. Kleru-kleru, sing kleru kowe iki bajiman. Ngomong kok bajingan, bajiman. Ya ngono, jadi omahe. Aku ki angger wis bayar aku tak kagetan malah. Pranala tak mari. Uculi. Ampun Jan, kula minta jujur. Yen kowe wis ora dadi bandan aja mlayu. Boten. Pun menawi mlajem menika kula srampange. Dijaga. Nggih. Maju. Nggih. Lah eta. Aku ki angger bayar aku wis entek. Ngene iki karep tukul balak etok. Masam. Takane Jenengan iku ampun cecet wong. Pranala. Nggih kula Kak. Apa bener kowe maling tresno marang putraku Retnawati? Aku. Kula tresno lawan Ndoro Ayu Retnawati Kak. Kowe tresno? Nanging ora ngono carane. Retnawati kuwi di wong tuwa lho luwih aku dipati. Yen kowe tresno mbok nembung karo aku. Tegese wis mungkurke marang panguasane Dipati Lamongan. Mula kang kuwi sesenono ya. Nggih. Ing kalunggan iki Pranala tak patrapi pidana gantung. Kowe arep dikentol-kentolno, arep digantung. Aja guyak lu kabeh. Nek sakderenge kula mati kentul-kentul kula tak titepele. Melingo. Kok tak ngomong. Yo. Sampeyan ampun gedhe wong ah. Ana apa? Nuwun sewu Kanjeng. Kula mboten swala lan mboten endho. Umpami kula kedah dipun patrapi pidana hukum gantung nanging kepareng kula menika badhe walaka. Sejatosipun kula kelawan Rama Patih Bramasta. Kula niku namung putra aran utawi putra angkat. Jeneng Jaka Pranala niku namung jeneng sesingklan. Tenane. Yaktinipun kula Pangeran Pranala putra saking Kadipaten Kertosana. Loh, kowe putra Kula tak siap-siap ping mriki mergo enten pengkhianat sing ajeng mlayu. Pranala, nggih, kowe aja kuwatir. Ning kene ana ayah Pranala. Sik. Sampeyan linggih kene mawon. Kowe sapa? Kula Pranala. Pranala putrane Rama Hadipati Raganata. Raganata Kertosana. Nggih. Sampeyan aja mlayu sampeyan ning kene mawon. Nggih. Omah kados dhewe, cacah Mongko ayah nggo iki ya. Nampun biasa. Kejawi saking menika ngantos kula kedelarang. Iya. Kula tumuju wonten ing Kabupaten Lamongan. Namun ing ujug kula badhe nyuwun pengayoman. perkara Jalaran menapa? Sakmenika Kadipaten Kertosana rubuh saking tumindakipun Paman Pelaraja. sipate. Ya. Kowe kuwi meneng ora neko-neko. Ya to, ora melek darbelian nanging nganti krebut kawibawane Kertosana. Engko gegek ana sing ndomban. Wonten dalane nika. Kadang kula Purnama pun dadi korban dipun hukum gantung. Niku sedaya wonten ingkang ndalangi, wonten ingkang ndombani. Dur sapa dalan? Sing ndombani nggih beseng elek. Ayo sampean tak mikir. Lho, sik to.
Sing salah ora aku. Apa aku salah? Saiki nek aku salah, kowe tak takoni. Pelorwaja iki bayi apa gerang? Ya wis gedhe. Lah wis gedhe kok iku nek elek kok gelem. Aku ora ngluputake kowe. Mung bae nek negara iki ana menungso sing kaya kowe jangkep loro. Geger. Loh, anjene ben geger. Kowe ora kleru, kowe ora salah. Ora salah. Ning nek negara ana menungso sing kaya kowe, iki ora ten. Lah apa Jomblo aku loro. Langgel kok. Ya pancen sedaya wau. Ada dok. Kula sing jalari ya Dok. Kuwi sesepuh nang lamongan. Ya, wong sing tak percaya. Gene oke kelayapan teko Kertosaka. Kula niki lak lara ati kon kok. Jombang. Lara ati kalih Raganata niku kula lara ati. Gon tinggon lorati. Nggih mergi kula anggap boten gadah labuhan. Lah kok kula kanugrahan niku ora nggih boten adil. Us aja sok malak dar rezekine liya. Rezeki apa kowe wis nentokake? Heh? Nggih. Menawi ngaten nggih mimpi kakama matane apa? Maaf. Iya. Jambran, Nggih. kowe wis tuwa kuwi laku sing apik. Benjing kula tak salat. Ayah. Benjing kula tak sembahyang. Makel apa? Kula tak ndonga. Ya Kula tak nyuwun ngapura. Kula njaluk ngapura karo warga desa Mandingan. Ngene ya. Pranala, kula ing ngarep kowe tak paterake pidana gantung. Iki ora digantung nganggo tampar ora. Lah kesan Gantung kawin tak jodoke nek mati. Maling ki delok-delok perang. Sing dimalingi bocah wadon tur bocah wadon seneng. Priye nggon ngukum? Ora ana sing pihak salah lan bener. Iki kabeh bener mergo padha tresnane apa negara kajibah bareng pidana. Siji legan siji legan. Aja kok sungguh aku daging-daging kebancaan. Mula ngene ya. Iki wis ana kerampungan. Mengko padha bareng-bareng tajiah ana ketangi. Ya, karo kancane dhewe ya pepunden dhewe Ngiras panter derek Bilo Sungkawa. senior. Bapak Ambeh, Pak Ambeh. Seniman Wahyu Manggolo. Ya. Dirampungi. Nuwun sewu para sutresna kakung semono putri. Makaten kala wau cariyos pamundutanipun Bapak ingkang amangku bakti. Nyuwun cariyos Pelorwaja Mbalela. Sarane sampun wonten paripurnanipun cariyos. Kula minangka wakil pikanca sagotra Agung Bedul ndherekaken Sugeng Kundur lan kula sakanca nuwun pamit akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.